ngene iki enak. Goblok. Weh. Orderan sepi men ngene iki, Beh. Duh, alah. Tak mlaku-mlaku wae lah. Mbok muni. Cah iki. Bah. Oh, alah garangan siji. Piye? Kene linggo kene sik. Ganteng ngono ae, Cuk. Gani. Gani. Piye iki? Dayang go. Piye? Bukan digolok. Wis ketok sak gulune wae piye? Mati yo. Ora iso copot iki. Ora gelem nyopot. Lah piye lho? Ah, iso. Jalke kono ae apa piye? Ora apa-apa. Iki copot. Panas. Lho kok aku sing nganggo. Lho. Terus kene Nek wedhus dibas nek belu kuwi. tak rapik nek nganggo aku iki kok. Kabarmu piye? Ya, kayak ngene iki wae. Piye? Lah kok piye kowe? Wis yo ngene iki aku. Biasa. Kagak bledhet biasa. Urip lu santai kayak aku ngene. Malu sorry nggak level. Pergi jijik gue jijik. Sik iki gatel iki. Sik. Ndek kae piye? Tak garuk iki ne. Rasa nggo kuwi. Saru kok. Nggo apa? Ndek kae Bu guru ngomong piye pas sekolah? Kon ngejar mimpi to? Lah mimpi kok dikejar. Aku gak iso ngejar mimpi kok. Lah piye lho? Lah nyapa ora iso dikejar? Aku tangi turu sarapan ngopi budal wae ya. Ya Allah. Piye? Jane sing dimane bocah-bocah iki apa lah? Mobil gendeng. Kowe melu gendeng ora? Lah aku lho gendeng ket biyen kok. Ono batu. Tenang, ono batu. Ribut. Ngojak ngopi. Tawa kanggon pesene es teh. Ini HP-mu muni. HP-mu muni. Angkat. Sendal itu HP.